Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken kula Bintang Aisyah Prayoga saking SMA Loro Ungaran. Kula badhe maos pawarta ingkang pungkasan driji bayi pedhot. Bayi umur 8 wulan diketok driji klingkinge karo perawat ning Suruh Peloro Muhammadiyah Palembang, Sumatera Kidul. Driji bayi kuwi nyaris pedhot merga ulah gegabeh si perawat sing inisiale DN. Insiden nimpa bayi Malang kuwi kedaden ing Jumat Februari 2023 watara jam 10. Sewektu kuwi si perawat arep ngudar selang infusan. Suparman ngomong, pertamane pihak keluarga wis ngelingke supaya buka perbane wae ning tangan sing dipasang infus. Nanging ora dirungu perawate kuwi. Tembung dheweke. Malah njupuk gunting gede dadi menye. Ora tarima karo pakoleh kerja telaten perawat kuwi, Suparman melapor menyang polisi. Sakwise sedurunge perawat kuwi ora arep nemoni pihak keluarga. Senadyan ngono, pihak Suruh Gening gelem nanggung jawab karo anake, dioperasi lan digawa ning ruang VIP. Muksin ngandhakake, sakwise ngerti kedadian kasebut, rumah sakit iku langsung nanggapi kanthi nindakake operasi sing butuhake 1,5 jam. Operasi kasebut ujare lancar tanpa gangguan. Kanggo kedadian kasebut sambunge, rumah sakit kuwi tanggung jawab kalih bayi lan keluargane. Saiki kahanane bayi kuwi lagi dipantau supaya yen ana masalah karo bayine kuwi iso langsung dilaporke menyang dokter sing nangani operasi bocah kasebut. Makaten pawarta ingkang kula aturaken, mugi-mugi saged dados piwulang tumrap kita sedaya. Kula Bintang Aisyah Prayoga minangka juru acara menika izin munduraken diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.